Ambel kekek ugak sak duli tomel mel. Nyuwun ngapunten sinuwun Puntadewa. Paripaksa kula ngginakaken juga kemawon. Karanten mengeti wekdal kula niki mengkari setengah jam leh kesempatan Semar romong niki. Ngapunten. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi pun Semar kula tadhawadana kula nyuwun pangapunten sinuwun Puntadewa. Wonten wiwit para Pandhawa sepisan Saptahari kapengker rawuh wonten ing Karangkadempel ngantos sakmenika sampun ganep Saptahari para Pandhawa mapan wonten ing mriki. Kanthi kawontenan jawah kados ngaten. Menika malah Semar nampi rawuhipun Sinuwun Ndarawati rawuh wonten ing Karangkadempel sekalian kalian Sinuwun Baladewa ing Mandura. Sinuwun Puntadewa napa kula dikeparengake menawi kula mbagaken rawuhipun para nalindra menika. Niwang Agung ngayomana marang paduan Karangkadempel sak isine. Ya. Kakang Semar ora dadi ngopo Kakang? Yektine ndak rasa nggonku duweni atur sartane nggonku duweni wigati ana ngarsane Kakang Semar Badranaya. Puntadewa ngrasa yen to wis rampung sartane wis janggep. Apa kang dadi ature Puntadewa lan para Pandhawa ana ngarsane Kakang Semar Badranaya? Mula kang mangkono ndak rasa rawuhe Kaka Prabu Ndarawati lan Kaka Prabu Baladewa iki keduga bakal nanjake babakan ana apa para Pandhawa mapan ana ing kene Kakang. Nggih. Nek ngaten kula nyuwun dipalilah kula tak ndangu kalih Sinuwun Kresna. Ya Kakang Semar monggo kersa nggone Kakang Nayantaka. Bakal ndangu kelawan rawuhe Kaka Prabu. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati. Saderengipun kula ngaturaken pambagya harja kunjuk wonten ngarsa paduka. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndara ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat ya Kakang Semar Badranaya. Banget panarimaku nggone Kakang Semar ngaturake pambagya harja ana ngarsaning nata Ndarawati. Ndak tampa sartane gawe bombong ati ning nata Ndwaraka sartane Rahayu ora ana alangan suwiji apa Kakang nggonku ora sowan prapta ning Karangkadempel sowan ana ngarsane Kakang Semar Badranaya. Ya mung pudya pangestamaku wae tampan ana Kakang. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Sinuwun Ndarawati mugi kasekecakna. Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Mboten langkung Sinuwun Baladewa ngaturaken sungkem mugi kunjuka Sinuwun. Ya jagat pangestu Ngurwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Ya Kakang Semar Badranaya. Ora liwat pamrayogane Kakang Semar Badranaya ngaturake sungkem ana ngarsane Baladewa tak tampa tibus padha Kakang. Jriyatane Baladewa iki tiremune taruna timbang Kakang Semar. Ya senajan to nuwun sewu drajating Kakang Semar ki mung drajating aceplik. Senajan to Kakang Semar ki mung drajating Panakawan nanging miturut penyawanging Baladewa kanthi permana jati. Kakang Semar ki ora lika jaba padha lawan pangijawanting Sang Hyang Ismaya. Mula Kang Joko kuwi Kakang Semar. Aku ngaturake salam taklime Baladewa katurana kersane Kakang Semar Badranaya. Kakang Duda manang munung. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi Sinuwun. Kaka Prabu Baladewa kelawan Kaka Prabu Ndarawati ingkang rayipun Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan panakrami mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu. Yayi Prabu Darma Kusuma inggih Yayi. Mboten langkung pamrayoganipun Yayi Aji Darma Kusuma ngaturaken asung pasegan panakrami kunjuk wonten kersanipun ingkang raka ing Mandura sampun kula tampi. Mboten langkung pudha pangastawanipun ingkang raka kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Kaka Prabu sampun sanget anggen kawula tampi. Yayi Prabu Puntadewa inggih. Sapisanipun ingkang raka Ndarawati
Paduka ngaturaken asung pasegan Panakrangun ten kersanipun ingkang Raka para Indoraka. Sampun sanget kula tampi damel bombong para sing manahipun ingkang Raka Indoraka. Inggih Koko Prabu, mboten langkung kaprayogan lenggah Paduka. Sampun mboten karang prayogi pisanipun ingkang Raka. Nuwun sewu. Cekak aos kemawon. Karang menika kawontenan para Pandhawa tasih gadhahi kewajiban lan wonten rembag ingkang dereng dipun ngendikaken kaliyan pun Semar Badranaya. Nuwun sewu Sinuwun Darawati. Kaliyan Sinuwun Baladewa. Wonten wigatos napa teka sak mangke rawuh wonten ing Karang Kadempel? Teka sengkan-sengkan datan pepoyan. Nek butuh karo Semar mestine nimbali karo Semar teng kapure sowan teng negari Ndarawati menapa dene negari Mandura. Lah kok teka malah dinten sakmenika Sinuwun Ndarawati kaliyan Sinuwun Baladewa rawuh mriki wonten wigatos napa Sinuwun? Kakang Semar, wonten dawuh. Sing gedhe pangapuramu yen ta Wraptani Nata Ndarawati iki mau gawe kaget sotane nggale Kakang Semar Badranaya. Yektine nggonku praptana ing Karang Kadempel iki ingkang sepisan. Aku mung ngarep tetinju marang karaharjanan kasantosane Kakang Semar Badranaya sak kadang-kadyan ing Karang Kadempel. Jernyatane wis watara suwe Nata Ndarawati ora tetinju marang kananing para kawula ing Karang Pradisan. Mula aku kepengin ninjo kaya ngapa to kahanan lan kaya ngapa guyub rukune para kawula ing Karang Kadempel. Ping pindhone Kakang kaget rasane atiku teka nggonku prapta ning Karang Kadempel iki mau disababake. Merga iki mau panjenenganing sun kelawan Koko Prabu ing Mandura sowan ning negara Ngamarta. Ingkang ancasku kepengin sowan ana kersaning kadang-kadangku para Pandhawa. Nanging dumadakan negara Ngendraprasta suwung, negara Ngamarta komplang ora ana para Pandhawa sartane Nayaka Pungga ingkang padha mapan ning negara Ngamarta. Bareng dak titik ning Karang Kadempel jebul tinemuning para Pandhawa mapan ning Karang Kadempel. Kakang Semar, janjane iki ana perkara apa Kakang? Sartane Kakang Semar duwe gawe apa? Teka para Pandhawa padha mapan cumandha ning Karang Kadempel Kakang. Nyuwun pangapunten Sinuwun Ndarawati. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Saderengipun kula nyuwun pangapunten nek kula mboten nyuwun idi palilah ngersanipun Sinuwun Ndarawati nek para Pandhawa kula suwun supados mapan wonten ing Karang Kadempel. Nanging mugi ndadosna ing kawuningan sejatosipun rawipun para Pandhawa ingkang sami mapan wonten ing Karang Kadempel mriku mboten saking pikajenganipun Semar piyambak. Nanging pancenestu menika sedaya niat saking para bendara kula ing Ngamarta, bendara kula ing Ngendraprasta sami rawuh. Wekasan sampun cumandha antawisipun Sabtu hari sampun sami mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Wonten napa ingkang dados sabab lan darunanipun? Rikala semanten kula nampi dawuh nampi pangandikan saking ngersanipun Sinuwun Puntadewa bilih Sinuwun Puntadewa nggadahi gegayuhan awit mengeti lelampahan ingkang nembe kemawon kelampah wonten ngarsanipun para Pandhawa. Dukunanipun para Pandhawa wiwit para Pandhawa antuk kanugrahan negari Ngendraprasta wiwit Ndara Kuling tunggul pawenang nggih menika pun Ndara Bratasena mbabat Wana Marta ngantos sak mangkin negari ing Wana Marta menika kababar tuwin badar kasat netra Ndara. Pramila mboten kok nggadahi niat ala menapa-menapa menika babar pisan mboten. Nanging pancen para Pandhawa menika sami nggadahi gegayuhan kepengin miwiti anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta. Sabab nuwun sewu negari Ngamarta menika menawi mboten dipun bangun kanthi bener becik, kula kinten kawulanipun mboten sami tentrem, mboten sami guyub. Lah ning kenging napa lah kok teka Sinuwun Puntadewa kaliyan para Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel? Awit kula nampi dawuh pangandikanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi mbangun suwijining negari menika ingkang langket dipun
gatosaken ingkang langkung utami menika inggih menika kedah mbangun miwiti mbangun negari wiwit saking Karang Pradisan dados ingkang dipun bangun menika mboten namung Kutagara nanging Karang Pradisan ugi kedah dipun bangun pramila pengangkahipun Sinuwun Puntadewa Sinuwun Darmakusuma nggadahi panyakra bawa tuwin gegayewan sakmangke ingkang keduga saged ngangkat derajatipun negari Ngamarta menika mboten sanes kejawi namung padukuhan Karang Kadempel Sinuwun. Katitik menika sampun wiwit kabangun wiwit saking infrastruktur wiwit saking kawontenan pager-pager sampun sedaya dipun sami bangun. Pendhapa nggih pun dipun damelaken gagah kados mekaten teng padukuhan Karang Kadempel. Lah menika dados pamancatipun para Pandhawa anggenipun badhe ngangkat derajatipun negari Ngamarta. Pramila kula matur napa wontene mboten kula imbu-imbu mboten kula kelong-kelongi kula menika namung lidah sinambung saking Sinuwun Puntadewa. Wontene mengke wonten sesambetan kaliyan pun para Pandhawa bakune para Pandhawa badhe miwiti mbangun negari Ngamarta Sinuwun. Segebyar katarik kono ta wau. Didemadaning pendhapi ageng padukuhan Karang Kadempel. Dupisang Nayantaka medharing sabda pangandika matur wonten kersanipun Sang Nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Dinambi ugi dening nata ing manduru Sang Prabu Baladewa. Nalika semanten dadya tintriming Mardaya nanging datan saged dinapusi. Sarating paningal Sang Nata Ndarawati miwah nata ing mandura sami bombong tuwin ayem. Tuwin mongkok menawi para Pandhawa nggadahi gegayuhan inggih menika pengin bangun negari Ngamarta. Para muling mangke senajan to dereng paring dawuh tartentu nata Ndarawati miwah nata manduring Sang Prabu Baladewa tartentu nggih sampun sarujuk menawi para Pandhawa nggadahi gegayuhan kepengin mulyaken dhumateng negari ing Indraprastha kedaden ingkang sami aluk nenggih Sang Lurah Petruk Kandhung Bala aluk bilih wonten suwijining tamu agung kadite saking busananipun nenggih busana kanalindran inggih nalindra saking tlatah Sabrang ingkang wonten minggah madyaning pendhapi padukuhan Karang Kadempel nalika semanten slagenipun Sang Lurah Petruk Kandhung Bolong Pak enek tamu Pak gaeke wedang Pak embel gegek sak dulita emel dereng purna anggen kula nampi ngendikanipun Sinuwun Puntadewa kula pun nampa amplop duit saweran matur nuwun menika lah kok teka mboten mangling saking busananipun menika rawuh wonten ing pendhapi padukuhan Karang Kadempel ketitik saking busananipun paduka menika nalindra saking tlatah Sabrang. Nuwun mangke Sinuwun. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Mbok bilih kersa pitepangan dumateng pun Semar Badranaya mbok kula aturi paring dawuh. Sinuwun Prabu. Ya jagat wasesaning Bathara Ayah Bathara jagat. Latala. Yo. Ora pangling senajan to aku lagi wae sak bejagong sartane aku lagi wae ketemu kelawan kowe wektu ingkang sepisan iki. Nanging aku wis tepung karo kowe Kyai Semar. Yo, yen to pancen kowe njaluk supayane aku paring dawuh babakan sapa to sejatine jejuluk ingsun. Aku bakal paring pangandikan. Semar, nek pancen kowe sagu mestani sartane kowe sagu mangerteni kelawan aku, tepungke. Iki nalindring Pulo Gedhah Kencana, jejulukku Prabu Gendra Suwarawati. Nalindring Pulo Gedhah Kencana Sinuwun Prabu Gendra Suwarawati. Dasar kepala nyata.
Nggih. Sinuwun Prabu Gendra Suwarapati. Sakrawuhipun mugi tansah kinandhenan karaharjan sinuwun. Antuk berkah pamujine Sang Kilurah Semar Batranaya. Suwan Kurana Walangan Swijapa Semar. Ora liwat pangestuku tampanana Semar. Kula dereng ngaturaken sembah kok sampean pun pangestoni. Ya ben. Aku ki Nalendra sing pangerten. Aku ki bendara sing pangerten karo batur kaya dapurmu kuwi. Ha nggih. Semar wonten dawuh. Mesti wae kowe kaget. Mesti wae kowe kaget anane Prabu Gendra Suwarapati prapta ana ing padukan Karangkadempel. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu Semar. Apa to kang dadi wigatine wondene Prabu Gendra Suwarapati prapta ning padukan Karangkadempel. Ning atase derajatmu ki mung anceplik. Kowe kuwi mung wong loro saudon telu saurupan. Kowe ki mung Panakawan, derajatmu kuwi mung batur. Semar teko Krawan Nalendra kung binethara kaya aku iki. Mesti tuwa tandha pitakon sajroning atimu Semar. Nggih. Nembe kemawon kula badhe miterang nyuwun katerangan sartanipun nembe kemawon kula badhe nyuwun dawuh wondene menapa ingkang dados wigatosipun wondene Sinuwun Prabu Gendra Suwarapati rawuh wonten ing padukuhan Karangkadempel. Sinuwun kula nyadong deduka. Yo Semar marata diagelak mripatmu gatekno gobokmu Semar. Sing gedhe pangapuramu yen aku ora basa, aku ora duwe tata krama karo kowe. Ternyatane pancen nuwun sewu derajatmu ingkang mung Panakawan, derajatmu ingkang mung gedibal. Mula kang saka kuwi aku ora sudi. Yen aku kon tata krama, aku kon nyembah karo kowe. Inggih, mboten napa-napa. Kula niku mboten butuh dialem kalih sak sesamining menungsa kula menika mboten butuh. Yo. Semar kawruhana. Ingkang sepisan sowan kuwi ketinju marang kahananmu ning Karangkadempel. Sing jarene Semar kuwi titi sing Sanghyang Bathara Ismaya pangejawantaing dewa ngejawanta ya Sanghyang Ismaya tak kira nek kowe iki sugih tak kira senajan to derajatmu ki mung Panakawan ndak rasa kowe kuwi dadi wong sing mblegedhu sapane dadi wong sing bondo donya sebab kowe ngetutke karo para Pandhawa. Sebab kowe ngabdi ana ngersani para Pandhawa. Senajan to derajatmu batur, aku ngira yen to kowe iki wong sugih. Jebul tinmune kowe iki ra ndek apa-apa, Semar. Kowe ra duwe apa-apa. Jebul tinmune kowe mung loro saudon telu sakrupan. Jebul tinmune kowe wong ora duwe, kowe wong sekeng, kowe wong melarat, kowe wong ora duwe. Wong tak ciake saiki wae kaya sabar. Sabar Bagong. Rumangsane dumeh udane terus omongane bengak-bengok. Mula kang saka kuwi Semar, aku kepengin mulyake karo kowe. Banjur kepiye seranane nggonku kepengin mulyake karo Semar Batranaya. Semar, tulungono aku Semar. Negaraku ana ing negara Pulo Gedhah Kencana iki wasana tulung Candrali kalunggahan sak mengko. Negaraku ing Pulo Gedhah Kencana Taman Pagebluk akeh sanjane para kalingking esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk kapralaya akeh kedadeane. Wekasan akeh sanjane para kalingking padha melet-melet ingkang disababake merga larang sandang, larang pangan sartane larang udan. Wah, lah kok aku prapta ning Karangkadempel, ning kene kok malah udan drese kaya ngene Semar. Ya nggih. Nggih niku dados berkahe sampean. Yo. Wah, la edan. Muga-muga nggonku ngrasake udan ning padukan Karangkadempel, mengko udane banjur sumrambah ana ing negaraku Pulo Gedhah Kencana. Amin. Lah sak banjure apa tekan dadi wigatine teko aku? Sowan ana ngersamu ngandhake babagan negaraku ing Taman Pagebluk. Semar. Aku tulungono Semar. Aku tulungono. Kenapa to sababe aku njaluk tulung karo kowe? Merga ingkang sepisan. Kowe kuwi nadyan to mung derajating Panakawan ning kowe sinebut sinerat ning buku 1001 malam.
Kowe kuwi najan to kere nanging kowe sinebut pusaka sing isa kandha jimat sing isa ngucap. Mula kang saka kuwi tulungan aku Semar. Tulungana Prabu Gendraswalapati, mbok menawa kowe mengko isa ngayomi negaraku, satemah kowe arep tak boyong ning negaraku, tak jaluk ora ketang tulung kedheping peninggal. Kowe mapan ning negaraku. Kowe njaluk apa wae tak turuti, kowe njaluk apa wae tak sembadani. Watane aja njaluk tumurune lintang lan rembulan, aku sagung upayake Semar. Omahmu sing kaya ngene iki sesuk didedel, omahmu sing kaya iki sesuk dimbroke. Diganti omah tingkat loro ben kaya teke Pak Parmin. Nggih, matur nuwun. Yo. Njaluk apa wae tak turuti. Tumpakmu aja ming pit ontel rosokan kaya ngono kae. Tak tukoke Novarebon karo Fortuner nek perlu. Watone kowe saguh, watone kowe gelem tak boyong ning negaraku, saratana negaraku. Sing ketaman pagebluk supaya iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Matur nuwun saderengipun. Ning ngapunten, Semar niki wonge ora blereng karo kadonyan, kula niku ora sulap karo bondo donya. Sebab nuwun sewu, kula niku urip sak derma mung nglampahi urip ora nguyak sugih. Kula ora nguyak ndek derajat pangkat, kula iso urip mumpun alhamdulillah. Dadi nuwun sewu, kula sagah sak biyantu kalih sampeyan. Watone niki mengke panjangkanipun para bendara kula para Pandhawa ingkang sami rawuh wonten mriki pun rampung. Lho. Pandhawa rawuh mrene duwe wigati apa Semar? Karo kowe duwe wigati apa? Lah kok ampuh men. Niatase kowe derajate gedhi bal 17. Lah kok kowe disambati karo ratu agung klebu aku. Wah, la taala. Elok tenan kowe Semar. Ha nggih. Mugi dados ning kawuningan para Pandhawa rawuh mriki niku kepengin miwiti mbangun negari Ngamarta. Kamangke kepengin dipun bangun mriku dipun wiwiti saking Karang Pratisan. Ingkang badhe dipun bangun mriku Karang Kadempel langkung rumiyin. Pramila nek sampeyan sagung ngentosi mengke kula tak sowan piyambak teng negari ing Pulo Gedhah Kencana. Watone pun rampit, watone pun rampung, pun sasi nampura menawi ingkang dados gegayuhanipun para Pandhawa sinuwun. Caca mentap lir kinentap tuka yayasinepe. Neta kocak ngondara andir. Micil tukane rasa narpati kumri wis pocaeng rawes pindha kembang ora riyen sinaben mring sagedheng Balatala panus maning jajalan seketaning bawana iblis lanat parat Semar yo dumeh Pandhawa kuwi juraganmu ngono dumeh Pandhawa kuwi sing meneh urip karo kowe terus kowe ngeboti Pandhawa luwih dhisik aku tak takon kanan negara Ngamarta ki apa ketaman pagebluk apa kira-kira negara Ngamarta ki tekan welaing Jawata nggih nuwun sewu mboten negari Ngamarta niku tentrem kemawon ning niki ajeng dibangun infrastrukture ajeng dibangun morale kalian pun para Pandhawa Semar wonten dawuh sawangen kanane para kawula ning negaraku sing wis padha arep entek kawulane mergo mung bendina do modar siji-siji apa kowe ora mesake karo Nalendra ing Pulo Gedhah Kencana Prabu Gendraswalapati ora mesake karo kawulaku Semar nyatanipun nuwun sewu ingkang rawuh wonten mriki-mrika para Pandhawa langkung rumiyin anggenipun rawuh nggih paripaksa kula kedah sakyantu langkung rumiyin kalian pun para Pandhawa nek ngono kowe wegat tak boyong ning negaraku mboten kateges kula mboten purun nanging kula menika nyuwun inah paling suwe-suwene para Pandhawa anggenipun badhe mbangun negari Ngamarta menika suwe-suwene ming 3 dina mengke nek pun rampung kula tak sowan dhewe mboten sandadak dipethuk
panus maning jajalan des malaning ngarat sukertaning baune iblis lanat Semar ceto neng kene kowe lan duweni rasa kamanungsan arep kowe iki sinebut titi sing Sanghyang Bathara Semaya nanging rasa kamanungsanmu blok rasa kamanungsanmu nol babar pisan kowe ora ngajeni kowe ora duwe rasa empati kowe ora duwe rasa mesake karo kawulaku negara ing pulo Gedagen sono ketitik para Pandhawa negara Ngamarta ki kurang mulya piye kok isih arep dibangun wae nek ngono tak pesthekake kowe ora kena tak boyong kanthi srana alus kowe tak boyong kanthi srana rudha paripeksa Semar Seksenana kowe ora gelem tak boyong ning negaraku wektu dina iki padukuan Karang Kademel tak bumi angus Semar Loh. Manus maring jajalan sutaning baune iblis lanat keparat menungso ora tatanan. Drohon wedi memonon. Prabu Gendra Swalawati. Ayo. Ora pangling Prabu Baladewa. Mau muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Yen to Semar ora kena tak boyong kanthi srana alus, Semar arep tak rudha paripeksa. Yen to dirudha paripeksa isih ora kena, Semar arep tak gawe Karang Abang pedukuhane. Kowe muni kaya ngono kuwi ora nyawang ning kene lungguh nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ora nyawang yen to ning Karang Kademel ki lungguh, bantenge tanah Jawa. Ya aku iki kowe iki ratu manca negara kowe ratu tlatah sabrang tekan tanah Jawa kok teliajikan polahmu kaya rumangsamu apa parat yo nek pancen Prabu Baladewa sing dadi pepalangi aku ora bakal wedi mergo aku mbelani aku bela pati marang negaraku ing wektu dina sakmengko taman pagebluk sirmu piye aku ngladeni kelawan solah bawamu Prabu Baladewa kau kian cangkem